Ku sing tupa kebelon ngening kentia sang ngabeki kawengku sagung jajan sanget kenya kang iki pisang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi sinigek ingkang wonten pamujan nengki kucampur kang ngonong Pagelar Jawi Kilurah Petruk kantong bolong kang den tungka Warangnata Mandura Prabu Baladewa tatan kanyana den kepung Madyabala saka negara Ngastina Usyaga pirantining dedamel tumbak ngabak kaya Jatingarang payung ngamor kaya jamur terik ora mantra-mantra kadang Narendra ora mantra-mantra Wadyabala ing negara Ngastina pating blidrah pating blajit pating getandap pating pencilak kaya maling le dalan micil saking setinggil amulat lakuning rata kencana wanci bangun rahina wanci bangun raina surya kang micil saking bumi tumungu-mungu parsa amadhangi jagat jagat dewa Bathara gelak-gelak ing bumi manus maning jia-jia lanak Petro nun mingkai daran loro kowe gelem bali apa ora baleni meneh nyun sewu guys sinuwun
Ing nami Narendra niku yen ngendika sepisan dadi ana paribasan sabda Pandhita Ratu amu di bulan baleni. Niku jenenge wajar walian. Ora apik tur dirungokke ya ora kepenak tembung kok di bulan baleni. Kula sampun matur ta wong ajeng. Kula teng mriki niku nduruti budi kalurung raga sing katempuh. Amargi sampun nampi janjinipun Sinuwun Ndorowati. Sampun kathah-kathah atur kula wonten sedaya Binatrata kedahipun panjenengan sampun mireng piyambak. Kula tetep uga boten badhe wangsul. Kula purun wangsul yen to sampun mboyong. Sekar kedaton kusu paning ayu Dewi Purantawati. Senajan to panjenengan ngedeke pakem boyo, kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula wong ajeng iki sampun matur ingkang nami katresnan niku labuhe pati. Lah kok ming lara kula teng mriki dadi ndek pengamun-amun badhe kula lakoni mergo kula sampun tresna kaliyan Purantawati. Kula yen ora diladeni Purantawati trima kula tekaning pati wonten mriki. Kowe pancen penyakit elek kowe. Kowe pancen manungsa kandhang setan. Gelem minggat apa ora? Mboten. Ora gelem minggat ngati-ati. Juwing-juwing batangmu parat nggih pun. Os, os. Nos. Sigra mangrakiting nawang sasangka macarana jagatnya kangge narya momong kangge narya momong momong salira tunggal wata bumi kang gumingsir anggenipun pun bapa ngentosi wonten sakjawinipun setinggil Binaturata kados ngentosi kambang watu item silming pala gabus nggih anak Prabu kados pundi nggih dipun tampi menapa mboten nggalipun ngayunaken pun Purantawati badhe dipun dhawuhaken kaliyan pun Sarja Kusuma nggih para kura sampun cumawis plangki jumpana tanduk remun Dek Pante pripun sampeyan ora ngerti kahanan kahanan pripun wonten geger-gegeran mboten wis panjenengan mboten wis ora tau ngono kabar panjenengan iki mau ngagi viral lho iki kabar napa lho kabar sing Binaturata negari Ndorowati maturna kula nggih cekap ingkang putra piyambak ing badhe caos kuning dhumateng paman sengono oh nggih monggo nggih monggo panjenengan wonten dawuh plangki jumpana tanduk nemu dipun tumpuk langkung rumiyin lho dipun tumpuk dos putih nggih anggenipun ingkang putra
ngayunaken pun Purantawati badhe dipun dawuhaken kaliyan Sarja Kusuma. Dereng ngantos Purantawati nggih pun Wisnuwati dipun timbali wonten Sile Binaturata wonten dadakan nglayoni dadakan usuli Belu Buntung Petruk sowan. Petruk iye. Menapa sedanipun Petruk kantong bolong nggih. Sami kalih Kang Putra. Petruk badhe ngawinaken pun Purantawati badhe dipun dhawuh kaliyan sinten? Menapa Kang rayipun Arjuna menapa Kang putranipun Abimanyu? Menapa kadang paduka salah setunggal para Pandhawa. Sanes. Lah sinten nggih? Badhe dipun dhawuh piyambak kaliyan Petruk. Wela edan. Orang rumangsan wis tuwa untune entek kok nglelengi ra jamak-jamak. Arep rabi meneh nganti kaya duwe biaya. Mbok ngrumangsani wis pensiun rasa gleleng ngono lho. Gumun kula. Lajeng dos putih nggih. Ngantos medatusan Diya Diniya wonten Sile Binaturata. Niki mau wonten sak jawanipun Sile Binaturata Petruk tetep uga mboten purun wangsul. Damel gempung malah kula. Badhe kula para tangan nyandak tangan kula dipun kipataken. Ali-ali loro kontal. Kaya ora nyopet lho. Dek Pate pripun Kakang Tuna Kurawa wonten wonten. Lah saniki kula dijawuhi maju. Tanding tiyasa kalih Petruk. Para Kurawa dajokke. Yen mengke ingkang tanding tiyasa anak Prabu Dewa menang ora oleh lok kalah ngisini-sini. Ing ngatasi Ratu Gung Binathara karo Petruk kantong bolong ora ngaten. Masuk ngene wonten dawuh kula dajokke ngestaken dawuh Kartomarma Mandhawan. Petruk metukno rangket tangan ngestaken dawuh paman sengkune. Jemangkahang rasa sumber Lindhu bumi konjing kumaluthaku untur ketok Umap kang jalane tilmimbah penyukum ambang Petruk nun aku sing ngarepamu kados Ndara Kartomarma iya enten napa Den kok merpeki kula kowe minggata kowe bali yo aja tok bacutke nggo bakal ngayunake Purantawati Wisnuwati ah padha mau
Mboten sadipun bolan-baleni kula niku rungokke bolan-balen niku marake gatel kuping kula. Sing pokok sampeyan ajeng napa ngenten mawon. Iki sing pinangka dadi batan wakile. Koko Prabu Mandura. Kowe ora gelem minggat tak rangket tanganmu. Orang mujeng tak lebih makunjaran. Mayar temen. Kula teng mriki niku nglabuhi katresnan lho. Pokoke sinten kemawon ingkang ngalang-alangi kula, rawe-rawe rantas, malang-malang taputung. Cangking sira munggih pun tanding kula. Ayo Sambata Petro, lakon rampung nyawamu. Kene-kene ngambruk mengetho-ethoe. Sumbare kaya iso mutungke wesi gligen. Iso tanging saged mawon. Maju pintu rampung nyawamu nggih. Kula tandingi Den, Ndara Kartomarma.
Wantem godho rapi nyawamu. Aja wingat. Mati tudus. Aja wingat kowe. Tudus. Mati aku aduh. Tos. Put. Wah. Aduh. Aduh. Niku gumun. Ing ngatasing Ming Petruk. Lah kok kekuatan nggih dapi-dapi. Nah piye ta? Kula antem niku mbeleng mawon. Tok antem kepiye mbeleng mawon. Kaya ngantem karet. Gendut. Gendut iye. Kula nggawa godho. Kula antem godho paling ora Bagaro tak lah iya. Lah kok godho dicandhak disaut Petruk antem ke sirah kula brus luangsar mumet sirahe. Leng gatine ingkang awan nang Wanasaba. Ngopo nang Wanasaba dolan nang ngene gareng. Mundur kana. Aku tak ngejokke Kurawa. Kae galu ana Kurawa sing nyusul tekan kene. Terus putih, Man? Ana Kurawa sing nyusul tekan kene. Kae Kurawa sing tatu watine mergo ora kebayar. Nggih waton aja ngelalu mawon. Nah iya. Bintang tamu tekan kene. Nah golek tambahan yake wae. Lah nek nang kene iki ora tambahan malah kelom. Pun monggo mawon. Aku. Kowe tekan kene ya ngopo to, Kis? Kok Kis. Ji. Jare kon maju. Ayo ngono nek maju kono. Kowe nang kene dadi tenaga tambahan wae gelem apa ora kira-kira? Mani bayar pira? Duwite digawa lunga. Waduh, watak. Kono maju kono. Yen pancen iso menang karo Petruk, mundhak pangatmu, mundhak bayarmu.
Mukti Mbau Dendewang Nyokrawati mengko tak aturke anak Prabu Drudana. Lenggah jangkai parat. Petro! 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 Nun. Niki Ndara Citraksa iya. Senopati Ngastina nggih. Kowe mundura tinimbang lara awakku, wale. Mundura tinimbang lara awakmu ngono kaya awakku. Kula arep mundur. Kula arep bali. Yen dening saged mboyong Purantawati nggih pun Wisnuwati. Watak. Wani karo aku. Pripun? Wani karo aku. Kula niku rasa-rasa ora wedi kok. Ha kok karo sampeyan, karo sinuwun mandra mawon kula ora wedi. Nggih tamung. Tanganku saben malam Jumat kliwon, malam Selasa kliwon tak suwuke nang Parangkusuma. Nggo ngantem kerupuk ajur. Ha kerupuke empuk. Nggo ngantem dodo jebol jadane. Ya, antemen ya. Nyo antemen. Ora wani darep mburi nyo iki lho. Nek tak delok paremu. Kowe iki ora bakal menang karo aku. Lho, apa iya? Iya wae. Nek ngono aku tak wani wae. Gusti Allah kaki nyambut gawe ya apa ngono lho. Menang mau kalah. Bu. Kok ming mbok ki nemu top up ki ya oleh ki apa. Kok ming mbok ki piye? Petro Prasumbari. Tanganku saben malam Jumat malam Selasa kliwon tak suwe ngantem kerupuk ajur. Lah kok ming kerupuk. Jodo amblong dadane. Terus tok tempiling mboten. Tok tempiling ora mboten. Terus ngeten iki. Yen jiko saka paremu, didelok saka paremu, kowe ora menang karo aku, pawute kalah karo aku. Ngileh dodo kula. Terus tok tempiling ndase mboten. Terus bengok, "Opo iya?" Monggo kompak. Nek ngono aku tak bali wae. Yo iki nang ngono nyambut gawe ya apa ae. Nyambut gawe ya gratisan ora ya gratisan. Pun monggo mawon. Gusti Allah paring ana sabar. Iki njur sing maju ki sapa ngono lho. Wah iki jago Kurawa iki. Us. Capeng barang. Iki sirah gocen lan tangan yo karepmu kepiye lho. Oh alah. Ngerti kula nek batako ora. Kono maju kono. Mengsae Petro. Malah pun. Ilmu gak maju. Maju ya 200, gak maju ya 200. Pun monggo mawon. Alam boyong putri ya monggo, gak ya monggo pun. Monggo mawon man.
Anandi kuwi ajeng dolan-dolan. Ha kok dolan-dolan, ha pripun gawean batal kok. Ajeng napa? Ya pancen druwun tenan. Iki ora tak aturaken Prabu Mandura rampung nggih. Anak Prabu Mandura ketewasan. Langsung uling belajar-belajar. Enten napa Dik Pate? Lah kok mlayu-mlayu? Kula sawang bubar para Kurawa kaya tambak merangkat tumping banjir bandang. Enten napa Dik Pate? Nggih anak Prabu Mandura. Wonten dawuh. Ketiwasan nggih. Petruk berguguk ngutamaken bundan dat poratuk. Tetep kuguh boten purun wangsul. Ngantos ngubar-ubar para Kurawa. Boten kanten-kantenan. Malah sumbaring Petruk aja ming Kurawa sing maju. Sak bala dewane kon maju. Ora bakal tinggal glanggang colong playu. Wah, jagat Dewa Bathara. Kowe pancen ongkake bedhiagan penyakit ora patut. Kowe pancen manungsa kranjengan setan. Kowe pancen manungsa kranjengan iblis. Ora minggat juweng batang barat. Terus rasa ngomong. Kowe pancen manungsa kalingan setan kowe. Penyakit ora patut. Kowe iki minggat to Petruk bali yo. Kowe pengen rabi tak rabeke nanging liyane Purontowati. Sing rabeke aku sing ngragati mengko aku. Nanging Purontowati lalekno. Tak dhopi karo Sarja Kusuma. Ayo minggat, ayo bali. Aja tok bacut inggon bakal boyong Purontowati. Apa kelakon nyresno ndi mantu japurmu Yang nyresno ndi mantu japurmu mirang Baladewa sing dadi kadange Tuya Kresna. Ayo bali. Kowe minggat to. Petruk. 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 Jare ora oleh omong. Kene ageng ngatur kesunu. Rasa omong. Basan kene meneng bae. Sampean muring-muring. Kula pun matur to wau ngajeng, kula tetep boten badhe bali. Kula rewangi mlaya bumi, kula rewangi ninggal ngomah, ninggal sedulur, ninggal momongan kula Pandhawa, kula nduruti hardaning katresnan. Kula yen ora dawuh karo Purontowati, kula trima ora weruh gelaring jagat padanging surya es rembulan ora minget. Dadi batang pandangmu barat. Bos. Kowe iki mati yo, kowe iki mudhara ditempiling meteng lho wae. Kowe iki mati yo. Pun sak kersane. Mang marem-marem kene ngantemi kula. Nganti abuang kabeh tanganku. Pun monggo sak kersane.
ngremke peningal padang keparat rapatut ora minggat yantol nggo jebul tiadamu parat tus aja minggat ati kowe Mandra ngasta pusaka senjata nenggala kae mongko pusaka landhepe pitung penyukur nek nganti mlebu nang dadaku lakon aku ngatang-ngatang dadi batang nang kene wah cilaka iki nek aku mati sing arep makani anak bojoku sapa wis tak tekati aku arep bela diri Sinuwun Mandra ngasta pusaka nenggala aku ya nggawa nenggala iki lho nenggalane wis tekad-tekadan ngendi sing bablas nyawani ora mingat muter nggih pun nenggala meteng niki kangge bela diri kula Pak tinimbang kula temriki mati sing ngasor derajat kula nyekel pusaka iki wis tau tak nggo mateni pendhita sanga genepe 10 diapurmu okah nggen kula niki pun ati kula nggih nyolong gori 17 okah ngendi ayo ngendi sing jebol diatane nggih kula adeni nuwun Jamban wonten dawuh ten ayu. Lah kok ana kedadian kaya mengkene. Sinuwun Mandra ngasta pusaka Petruk ya nggawa gaman. Aduh. Niki mengkaya Nantaraja Pati pripun ten ayu? Kamangka sampun nampi ngendikanipun Kang Rama supaya misah. Sinuwun Mandra kaliyan Petruk kantong boleng. Wong ya bolong kaya boleng. Ampun ngantos wonten Rajapati Denayu kepiye ngono lho. Kaya Petruk kaya wani-wanine. Gawa pusaka kaya ngono. Gumun banget aku wong apa ngono lho. Ayo tata-tata dipenggak bocamban iki monggo kula dherekke Den. Sinuwun Mandura. Kula aturi kendel sinuwun Petruk kowe lereno Petruk.
minggat jablas nyawamu. Petro, Nun. Lerena ya Petro aja nguja marang kamurkan. Nggih. Sampeyan sinten, Den? Yen kowe durung ngerti karo aku Purantawati ya aku Wisnuwati. Wah, calon bojoku. Wae pancen ayu tenan Dian tenan. Jan kowe widodari tenan. Sampeyan Ndara Purantawati? Iya, Petro. Tresna kalian kula to? Iya, aku tresna. Wah, marem aku. Wis kelakon megadeni aku wis. Ganti suasana baru. Nggih to, Den? Iya, Petro. Lah ra ngono marem aku. Bojoku jan ayu tenan. Dijak lunga-lunga ya wangun. Dijak nyumbang ya wangun. Dijak nang toko ya wangun. Besok tak boncenge RC. Sing cete kuning kae. Aja diadang-adangi. Petro tak patenane. Sinuwun. Kula aturi kendel Gusti lelakon apa ngono lho. Kula aturi kendel sinuwun. Aja diadang-adangi. Ayo minggat. Petro tak patenane. Kaya pancen menusuk kanjengan setan. Ku pancen menusuk kanjengan iblis. Duh, jan kelakon apa ngono. Kula aturi kendel nggih Gusti, ampun ngujud mateng kamur kan. Sampeyan niku ratu. Kek niku namung gedibal 17, menango ya ora oleh lok. Kalangi sini-sini, sinuwun kula aturi kendel. Ngalih. Wis wambune enak cerak-cerak. Rupamu kok uncek kaya ngono. Iya, sia-sia kowe. Iya kowe ya ana ya iya kowe. Ora ngerti jaman biyen kowe iya. Ning oyak-oyak nganti kecemplung letongan barang. Sapa? Anika napa? Nika niku sapa? Ayo Mas Naya. Kae iki Baladewa kok naya-naya pripun? Padane putih kaya. Purantawati, nggih kula sinuwun. Aja to adang-adangi, kula menika anggenipun menggak panjenengan. Amargi kula nampi ngendikanipun Kanjeng Rama lan kula purun swita dumateng sok sintenake mawon mboten mawas menika tiyang bidak pedharaan ing saged minangkani dumateng panyuwunan kula. Inggih menika ingkang kula dherekaken sak lami-lamipun gesang maca padha ngantos dumugi ndelan minjangaken tembenipun dipun kukut jagat dipun sinuwun. Ya. Apa panyuwunanmu? Kula nyuwun bebono nggih menika wujud pusaka 3. Ing sepisan pusaka Jamus Kalimasada. Ing kaping kalih Songsong Tunggul Naga. Ing kaping 3 Tumbak Karawelang. Sinten to ing saged minangkani dumateng panyuwunan kula? Inggih menika ingkang badhe kula dherekaken Gusti. Mundur sangking ayuda mulat ponang prawadya bala bendhe peri munyo mangungkung ing gegono munyo mangungkung ing gegono jagat Dewa Bathara. Wis lega rasane ngatiku nampa aturmu Purantawati. Nggih mekaten sinuwun. Sing kagungan pusaka kuwi kadangku Taruna Yayi Puntadewa ratu ing Ngamarta. Kuwi kadangku. Tak kira bakal diparingake
Pusaka telu kanggo syarat lan sarana nggone bakal mala kramake Sarja Kusuma karo jeneng sira. Mekaten sinuwun. Aku njaluk wektu. Inggih monggo. Niku sing kagungan sesembahan kula sinuwun ngamarta niku sing momong biyen kula. Awit titik-titik nganti tekan otok-otok. Niku sing momong kula. Kula nggih nyuwedal nggih Den Ayu. Iya Petruk. Aku njaluk wektu seminggu. Pusaka bakal tak aturke nang ngarepmu. 5 dina. Pusaka kula beto teng Ndorowati. 3 dina. Pusaka tekan Ndorowati. 2 dina. Pusaka sampun kula aturaken wonten ngarsa panjenengan Den Ayu. Aku njaluk wektu sedina sewengi. Ning mengke kula klipat lunga terus ngaturke. Ngendi barangmu Lah dereng wonten. Lah kene rungono. Sampeyan rungono kok dadale padha-padha rungono kok dadak. Ya, lah sini ya, nggih. Bojomu jenenge Magiman to nggih. Mulane kok kuru Mesti dicecenggring karo Magiman kowe. Nggih niku nek njejaluk alah jan. Ora kena semayani. Ngosro wae. Ngodor. Saya nek esuk bali miyaga niku awane pun. Engger mulih kok abake mambu anggur. Ora kena disuwawa karepe. Karepe niku ya sing iki ya sing nganggo gaya iki. Nganti kaya kirik iki ora. Mah padake kirik Wagiman. Nincen kirik tenan ting. Aku njaluk pamit. Bawa lumat ana Prato Ngamarta. Kula nyuwun Den sowan teng Ngamarta iya sing ati-ati Petruk. Ngatos-atos nggih sinuwun. Inggih muntun namuni reken raharjaning lumaksa kuwi tansah kasembadan ing sedaya. Nilasini kula njaluk pamit ya nggih. Salam nganggo Mas Wagiman nggih. Nggih kapan-kapan iki Mas Wagiman lunga teng kula. Ngopo nang ngene mangke ngopi-ngopi kene kok. Ya, sesuk kapan-kapan tak mampir nang ngene.
Inggih punika tawananira ing kraton Simbarinten kang dumunung ana ing tlatah Tanah Sabrang. Papan kang grasak papan awis Jawa. Ana tirta kang butheg memblek-memblek priket pranyata kinarya panggesangan ing para kawula sapraja. Prandene kondang kraton kang gawat keliwat-liwat inggih kepati-pati kathah para ratu maharatu. Raja maraja inggih sami teluk tanpa krana ginebaging Pancakara. Nengge kucapu kami nuju lenggah ana ing Jampar. Narendra Bagus parane irin nenggo dening Wusana. Jejuluk Prabu Dewa Murti. Neng Adyarga ning Kadya Jaradi dereng marang Anabda. Pinuju gandrung-gandrung kapirang marang putri Ndrawati kang sesirih Dewi Purontowati. Nanging ucapo ing marang ayun. Kadang Sinarawedi marang nata ing Simbarinten. Narendra Kraton Giling Wesi jejuluk Prabu Dirga Muka. Ngalaken dodo ngangulungaken jangga muka yayah koncem kanya Bantala. Tingampi wisanipun mrangka dalem ing kraton Simbarinten. Peparap Rekira Patih Ngreksa Danu. Suku Jaja teket jangkut ngampura cangastanira mangkeraken para wadyabala kang aglar pindho samudra kang tanpa tepi. Uninga kang rayi ngadhep sigra gupung kenyong ngajarani kocapa. Rukmeng daya kang kawijil. Risang Maha Yogi Sawusnya Sumedi mungging pacrapaan mungging pacrapaan tangu aning ngaling wijiling sasongko
tinon saking ngaregraning araga tinon saking ngaregraning araga karnaning tias alon alon ngandika ngembang langgeng sinunggi datan aurat Patih Reksadanu lunu wonten paring pangtungan dawuh Kanjeng Dewaji miji dumateng ngabdi kepatihan ingsun mundhut kabeh para nayaka sumramping para wadyabala padha sirep sawetara jengati padha duni tungkap midhangetake marang jawaning ingsun pati nggih ngestaken dawuh saderengipun padha lenggah siniwaka sedaya para nayaka sumrampipun para wadyabala sampun nampi lampit wonten pisuwanan ngantu-antu sabda dalem Padha Gusti Nata Agung iya mengkono pati prayoga nunggun muswan nggih dhateng sendika kados boten kirang prayogi Kanjeng Dewaji Yayi Prabu jumadung dawuh Prabu padha kanthi raja ngadhep ana ngasaning ingsun nun nampi pangestu dalem Prabu pinantu karajane Sambikala pisanipun ngrai kejawi saking menika ingkang ring ngaturaken sungkeming pangabdi kunjuk sanaping pepod Tumantu-mantu Koko Prabu ya tatumpa Yayi prayogatna anggon jeneng para yayi ngadhep nggih ngestaken dawuh kados boten kirang prayogi anggenipun ingkang ring abiyantara Yayi Prabu cumadung dawuh tak timbali sowan ana ing kraton Simbarinten bakat ajak ngembat patang amputung ngejum gumbala ruwet gandeng ingsun nampa dawing dewa kamangka nganti gagar wigal tanpa kateges ngrangsang tulunggaya luput iki magepuan anggone ingsun ingkang panguwasa ngatur marang para kawula sanegara menapa dawuhipun dewa ing sampun dipun tampi dhumateng Prabu dawing dewa sing tak tampa Yayi pun kakang kudu nambutake sinaring akrama jagat dewa Bathara menika inget dipun antu-antu dhumateng para kawula menika ing dipun antu-antu dhumateng para kadang ratu benjang menapa Prabu nambutaken sinaring krama kados menapa munceripun Prabu kados menapa kawibahanipun Prabu yen Koko Prabu lenggah siniwaka nyanding dhumateng Prameswari iya mengkono Yayi Prabu ingkang boten kawarapan ngebon-ebon ingkang Jawa sonten nglamar putri ingkang dipun kersaken. Boten paribasan. Ndodhok lawanginang gambir suruhe. Lajeng dipun kersaken menika putri saking pundi? Menapa putra Pandhita, menapa putri Narendra, menapa namung tiyang midhapedaraan. Kula aturi ngendika dhumateng Krai. Ingkang badhe siyaga tata-tata ngayunaken nglamaraken putri badhe dipun kersaken dhateng Koko Prabu. Yayi Prabu, wadung dawuh dawing dewa sing tak tampa ingsun kudu palakrama karo putri Ndrawati putri pundi putri saka ing kraton Ndrawati putrane Prabu Sri Bathara Kresna ing sesilih kusmaning ayu Dewi Purantawati ya Dewi Wisnuwati yen ingsun bisa palakrama marang putri kasebut ingsun bakal dadi ratu-ratu sumbageng bumi lan bisa nurake treng ratu mula Yayi dina iki pun kakang minta marang Yayi Prabu ana paribasan lakumu sejangkah kenging mustetes ewang-ewang napa kakang anggonipun kakang bakal nglamar putri ana ing negara Ndrawati mengkono Yayi Prabu papang sinengkang wale sandang walekat Kodhek simbar jojo simbar jojo oh
lang walang wendesnya gangsir srugal wuwusnya pinatut geng jagat yo padu ingkang badhe siaga tata cumawis plangki jumpa tandu kremun Yayi Cemadu dawuh pun kakang krungu pawarta tembang rawat-rawat sing dikumbuk bakul sinambi woro Purwantawati ya Wisnuwati iku akeh sing padha ngayunake monggo kabeh sing padha ngayunake marang Purwantawati ditolak kanthi adeg-adegan lho dipun tolak kanthi adeg-adegan Kang Prabu iya mengkono Yayi lajeng kersanipun Kang Prabu dina iki malah bakal ingsun dusta ingsun bakal njunjuk ana taman keputren ing Ndorowati tak colonge Purwantawati wadalah lajeng ingin dipun kersaken dumateng Prabu dumateng Rai siaga tata-tata awat-awatana saka kaduwen sedika aja nganti ketinggal sikep gegeman pinanting peperangan samangsa-mangsa ana para gawe aja nganti nguciwani ngestaken dawuh nyun pamit Kang Prabu sing ati-ati Yai Patih Jumadung dawuh ditata para Adyabala supaya memanuki lakuku anggon ingsun bakal jumujuk ana ing taman keputren Ratandrawati ngestaken dawuh Kanjeng Dewaji